Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih kali kula pamasripna ing wekdal menika badhe ngedaraken babagan budi pekerti yaiku basa Jawa materi kelas 6 bab unggah ungguing basa. Monggo saderenge kawiwitan ndonga marang Gusti Allah mugi-mugi dipun paringi keselamatan, kesehatan, lan pikantuk ilmu ingkang barokah. Monggo kita wiwiti kanthi waosan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ana ing basa Jawa, budi pekerti utawa babagan unggah-ungging basa, yaiku basa Jawa iku jenising ana loro. Babagan basa jenising basa ana loro yaiku siji basa ngoko, loro basa krama. Jadi ana loro bagian yaiku ngoko lan krama. Apa sing diarani basa ngoko? Basa ngoko iku basa sing nggunakake basa ngoko. Gunane iku biasane digunakake bocah omong-omongan karo bocah. Bocah karo bocah. Wong tuwa marang wong enom. Dadi wong tuwa marang wong itu nganggo basa ngoko. Bocah karo bocah nganggo basa ngoko. Dene sing basa krama, krama sing nggunakake basane krama, yaiku wong enom marang wong tuwa, abdi marang bendoro. Iki sing diarani basa krama. Iki secara umume kaya ngono. Ayo saiki diwedharake siji-siji. Unggah ungging basa ing basa Jawa ana papat tataran. Tataran kuwi padha karo tingkatan. Dene basane mau ana ngoko lan ana krama. Lah ngoko dhewe iku ana tatarane, yaiku ngoko lugu, ngoko alus. Krama ya ana tatarane, yaiku krama lugu lan krama alus utawa krama inggil. Dadi unggah-ungging basa ana papat tataran, yaiku ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus utawa krama inggil. Ben luwih gamblang, luwih cetha, ayo diwedharake siji-siji. Gunane unggah-ungging basa, siji ngoko lugu. Bocah padha bocah. Ing arep mang wis. Wong tuwa marang wong enom. Marang sepadha-padha iku diarani nggunakake ngoko lugu. Jadi bocah karo bocah nek omong-omongan, pacelaton iku nganggo basa ngoko lugu. Wong tuwa marang wong enom, ngokone ngoko lugu. Bocah sepadha-padha utawa marang sepadha-padha uga ngoko lugu. Sing diarani marang sepadha-padha iku bae sapa wae sing umurane padha, iku dimarani padha-padha. Dadi nganggone basa ngoko lugu. Sing nomor loro, ngoko alus. Ngoko alus iku digunakake sapa? Wong sak umuran sing isih ngajeni. Umure padha ning diajeni iku nganggo ngoko alus. Wong sing padha tuane. Dadi wong padha tuane kuwi nganggone ngoko, ning ngoko alus. Wong tuwa marang wong enom sing isih ngajeni. Dadi wong tuwa ngajeni wong enom, nek kepengin ngajeni, ngajeni padha karo ngurmati. Kuwi nganggo ngoko, ning dia ngokone ngoko alus. Tak teruske, iku gunane unggah-ungguh basa. Sing kaping telu, krama lugu. Krama lugu iku digunakake wong sing nembe kenal. Dadi durung akrab, lagi kenalan. Durung terbiasa basane ngono.
wong tua marang wong nom sing isih ngajeni. Dadi wong tua karo wong nom iku nek ngajeni nganggo krama luku. Saliyane nganggo krama luku iso nggunakake ngoko alus. Iku wong tua marang wong nom sing ngajeni. Ping papat, krama alus utawa krama inggil. Bocah marang wong tua. Dadi cah cilik marang wong tua. Murid marang guru. Iku nganggo krama alus. Andan marang atasan. Andan niku bawahan marang atasane, pimpinane. Dadi bawahane marang pimpinane. Guru karo kepala sekolahe. Murid karo gurune. Abdi marang bendorone. Kuwi nganggo krama alus to krama inggil. Saya tak wedharake siji tegese ngoko lugu. Sing diarani ngoko lugu ya kuwi basa kang digunakake tanpa kecampuran basa krama. Basane mligi lugu, mligi ngoko kabeh, ora ana kramane. Tulodo, aku budal sekolah jam 7 esok. Aku budal sekolah jam 7 esok. Ora ana kramane blas. Kucinge Ardi kecemplung kalen. Aku kulino turu awan. Lagi ngoko kabeh. Umpama ana ngokone, umpama ana kramane kan iso dikramakno. Aku budal sekolah jam 7 esok. Kula, kula berarti krama. Iki ora usah dikramake. Kucinge Ardi kecemplung kalen. Kucinge Ardi kecemplung kalen. Aku kulino turu awan. Umpama dikramakno ya, kula kulino sare utawa tilem. Lah iku ora kena. Soale iki ngoko luku, kudu basane ngoko kabeh. Mudeng, Bon, iki sing diarani ngoko luku, ngoko basane ngoko kabeh ora ana kramane. Iku ngoko luku. Sing loro tegese ngoko alus. Basane ngoko kabeh ning ana kramane. Dicampuri krama. Dadi basane nggo kabeh iki dicampuri krama, tujuane kanggo ngajeni wong sing diajak guneman. Dadi basane ngoko kabeh ning ana siji kramane. Iku wis padha karo ngormati wong sing diajak omongan. Iku jenenge ngoko alus. Tulodo. Nek ngoko lugu kan jenenge ibumu sapa, Nduk? Iku ngoko lugu. Mergo kepengin ngajeni ben dadi alus digenti asmane ibumu sapa, Nduk? Cetha kan kene. Nek ngoko lugu jenenge ibumu sapa, Nduk? Mergo iki kepengin ngajeni dialuske, ngoko ning dialuske dadi asmane ibumu sapa, Nduk? Asma iku kramane jeneng. Dadi ana kramane. Mudeng nggih? Lanjut. Tak teruske. Bapak wis pirsa yen simbah arep rawuh. Niki ngurmati. Dadine ngoko alus. Rawuh biasane kramane kan arep teko. Bapak wis reti yen simbah arep teko. Kuwi ngoko lugu. Tapi nek dialuske dadi bapak wis pirsa yen simbah arep rawuh. Diling-eling. Ngoko lugu kuwi basane ngoko kabeh. Nek ngoko alus basane ngoko dicampuri krama. Mudeng nggih. Nek mudeng tak teruske saiki sing krama. Krama lugu tegese basane krama kabeh ning ana campurane ngoko. Basane krama kabeh ning ana campurane ngoko. Walikane ngoko alus.
nek ngoko alus basane ngoko kabeh ana kramane. Nek krama lugu basane krama kabeh ning ana campurane ngoko. Tulodo. Galih niku bocahe sregep. Galih niku krama, sregep krama bocahe ngoko. Kudune nek pengen krama galih niku larene sregep. Ning kepengin nyampurke dadi ngoko. Dadi larene digenti ngoko. Dadi krama lugu. Basane ku krama kabeh ning dicampuri ngoko. Eling-eling. Dadine krama lugu. Tuladha loro. Pak Di Agus arep kesah dateng Brebes. Kromo kabeh to, Pak Di Agus kesah dateng Brebes, kromo kabeh ning dicampuri ngoko arep. Lah nek basane kan kudune Pak Di Agus badi. Ning kepen dicampuri dadi kromo lugu, dadi ngoko badine ngoko. Pak Di Agus arep kesah dateng Brebes. Titikane gampang kok. Angger kromo kabeh ana ngokone diarani kromo lugu. Cetha? Saiki sing pungkasan. Tegese kromo alus to kromo inggil. Basane kromo kabeh ora ana ngokone. Bocone kromo kabeh tanpa kecampuran ngoko. Tulodo. Pak Hardi dipun dawuhi tindak dateng dalemipun Pak Lurah. Dadi wis kromo kabeh. Tulodo. Budi tindak dateng peken nitih sepedah motor. Kromo kabeh. Cetha nggih, kan ngene. Tak ulas maneh. Nek ngoko. Ngoko lugu basane ngoko kabeh. Ngoko alus ngoko dicampuri kromo. Kromo lugu kromo kabeh dicampuri ngoko. Nenek kromo alus basane kromo kabeh. Wis tekan kene. Jelas wis tekan unggal wing basa dadi ngerti. Dadi aja nganti ngomong pas pacelaton utawa ngomong karo wong tuwa nganggo basa ngoko. Kudune nek wong tuwa ngomong karo wong tuwa nganggone krama inggil utawa krama alus. Cetha nggih? Alhamdulillah. Saiki tak wene tugas, engko ditulis ning buku sok nek pas pelajaran wis sekolah mlebu garapamu digowo ning sekolahan engko diaturke Pak Guru kon mriksa bener apa salah garapanmu. Gawenen nganggo basa krama inggil. Jadi ditulis nganggo basa krama inggil ning buku tulis. Sok nek wis sekolah mlebu bukune digone sekolahan diaturke bapak utawa ibu guru. Ki siji. Numpak apa Siti lunga Yogyakarta? Loro. Rambuté Simbah warnane wis putih. Telu. Anissa dikongkon Bu Nur jupuk buku ning kantor. Papat. Ibu lunga pasar tuku gula lan beras. Sing pungkasan, Pak Ali nandur pari ana ing sawah. Wis limang soal iki gawenen nganggo basa krama inggil utawa krama alus. Tulis ning buku tulis. Tak baleni neh, sok dicocoke yen sekolah wis mlebu karo bapak utawa ibu guru. Sampun nggih. Muga-muga unggah-ungguh basa iki iso dicerna kabeh lan bocah-bocah dadi bocah sing pinter. Suwun pelajarane Bapak. Wektu iki dipungkasi.
lan matur nuwun. Muga-muga bocah-bocah iso njogo awake dhewe pinaringan sehat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.